Ewu hoyo ing pambudi asung Sasmita Ibu Dewi Ningmu Paes ponangan Tenri Sarimbit Esti ning Dirya sanadyan tawa swini suda ing ayun minangka Narendra Sarina Narpati Saharatri emut purwaning dumadi Rama kang kawasa ngukir jiwa raga ibu kang minangka dadya papan sarananing tumuwuh arsa jengkar saking sasana palengganira sumungkem pepadaning Rama miwah ibu ngrerujit candrane. Linolos kang ponang duwung dening kusumaning ayu nita Dwi Widyana kapatrapaken ing papan sinengker ya tumuju ing papan palengganira Rama miwah Ibu Esti ning Driya arsa sumungkem pepadanira meminta sinugraning Gusti Kang Maha Kawasa lakar datan Rama mokal sanadyan kala ing rupa bebasan kadya jimat kang bisa ngucap pustaka kang bisa kandha ijabahing Gusti muhung pandonga ing yayah Karena murkaning Gusti muhung murkaning Rama miwah Ibu mila datan Rama mokal mungkul mari keluyayah Kanjeng Bantala wadanane ponangan Ten Sarimbit Denira hanya nyadang rumentahing budya pangesta basukira tumanduka kang ponang nganggo mugya rahayu salaku-laku bagya mulya kang sarwi pinangya tangkep asta sumungkem jengkuyayah Kanjeng Bantala wadananing ponangan Ten Sarimbit sakala dupi hanulat ingkang putra kang wis manjing ing alaming kadhewasan kapetek-petek pamidanganira kanan mewah kering kanthi kebak rasa sutresna asih sakala brol mijil kang ngriwe marawayan kadya mutiara rinunce sanadyan taning salebeting nala sanadyan aning salebeting nala mung mangsa meminta sinugraning Gusti Kang Maha Kawasa katumrap putra Sarimbit mugia rahayu kang sarwi tinemu bagya mulya kang sarwi pinanggya rahayu salaku-laku datan kasandung sandunga Denira lumaksana lamun kasandung mugia kasandunga melati swakul candrane paripurna sumungkem pepadaning Rama miwah Ibu ponanganten putri ya marepeki tumujing sasana palenggane Rama miwah Ibu ponanganten kakung awit tresna tinresnanan asih kinasian mila datan Rama mokal Denira lumaksana muhung mangsah kekanten kang ponang asta kekanten kang ponang asta bergandengan tangan tan kinggang mbaka sarambut tidak terpisahkan walaupun satu rambut bebasan kadya gula kang kumebyur ing mulut lengket kaya prangko saiki ra roh prangko ya ora eneng iya tumujuri sajubing papan palengganira Rama miwah Ibu ponanganten kakung meminta sinugraning Gusti Kang Maha Kawasa lumantar sagunging pandonga saking yayah Karena dupi anulat ingkang putra kang wis manjing ing alaming kadhewasan sakala mung hangunan dika sun pepuji nger rena pantaraning ratri lumantar salatku lumantar ibadahku lumantar donga-dongaku kunjung ngarsa Gusti kang akarya jagat sira sakloron nggonmu gebyur madyaning bebrayan luhur mugia
Kang sinedya dadya kang kaesti dadi. Dongaku banyu mili yo Nger. Nuwun inggih Rama Ibu, nuwun inggih Rama Ibu. Paripurna sumung kepapadaning Rama miwah Ibu ya wangsul wonten papan palenggalira sekawit. Lasangkang punang diwung ing sesengkeraning angga punanganten kakung dening ingkang garwa kusumaning ayu Nita Dwi Widiana. Dene kang kawistara ing ayun nenggih pambeking pawestri sasampunipun anambut silaning akrami winengku ing kakung dinanggenah asung bulu bekti kunjuk ngarsa ingkang garwa kinasih mujudaken wajibing pawestri kang wis winengku ing kakung parikedah asung bulu bekti dumateng ingkang garwa. Paripurna sumungkem pepadaning Rama miwah Ibu tanapi sumungkem pepadaning ingkang garwa dening kusumaning ayu Nita Dwi Viviana dalasan Pungabagus Joko Santosa laju dadi adicara krobongan salajengipun nenggih kacar kucur guna kaskaya dahar sekul walimah dipunjunjuk tirta wening saking Kendhi Prahatala winastan banyu suci perwita mahaning suci kaduk ena lamun ta Cinandra. Kacar kucur guna kaskaya pambeking jalu, pambeking kakung sasampunipun anambut silaning akrami parikedah ngupaya buga wastra tumanduk ingkang garwa endahing basa nenggih ngupaya buga wastra ngupadi ing nafkah ngupadi ing nafkah katumrap ingkang garwa dene kang dadya seni-senira sarwa sarwi kang asal sarwi kawak mengkuwerdi sinartan ing pandonga mugia sak kawak-kawake seni-sening kacar kucur isih kawak mantene amin amin ya rabbal alamin. Sasampun tinampi ya kapasrahaken dumateng Rama miwah Ibu mengkuwerdi yen ta wonten tetiranipun anggenipun ngupaya boga wastra dipun celengi. Satu filosofi pembelajaran kepada pengantin baru dan juga pengantin sepuh sregepong upaya ing rejeki lamun ta turah dicelengi kena kinarya sangu munggah kaji. Lho enteng lho. Paripurna adicara kacar kucur guna kaskaya ya katindakna adicara kembul buka jenar mancawarna. Ngabiyantara Paweraning Putri Domas kapratitisaken dening Ibu Dewi ning pepaes denira kembul buka jenar mancawarna kembul araning dahar buka dedaharan mancawarna perangan kang kinarya ngripta kapurwakan bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kang putri ndulang ingkang kakung kosok wangsulipun ingkang kakung ndulang ingkang putri diawali hanya nasinya saja. Nah. Yo dulang si kakung Mas Joko. Hanya nasinya saja dulu. Nah, nanti suapannya kedua nasi dengan lauk pauknya. Dipetek janggute
Mbak Nita nada lah. Hah? Iya. Mangan wae dadak didikte lho. Oke. Lah dasare berase SP2 mulai ya rada akas. Oke. Ganti. Dicekel sanggute dong. Oke. Yes. Nah. Ganti dulang dinulangan. Sing kakung dulang sing putri dulang sing kakung. Nasi komplit dengan lauknya, aja cetil-cetil. Heeh. Garwa sing upaya boga wastra dilawi kala-kala ya enak daging barang. Heeh. Ah kuwi coklat kuwi meh padha antarane daging karo laos. Aja dipilih laose. Sing dipilih daginge. Ngono. Nggih, paripurna kembul bungkus jenan Pancawarna. Unjuk tirta sangkantaran winastan banyu degan. Ugi sinebut banyu suci perwita mahning suci. Eneng eling satemah henung punanganten sarimbit. Nuju den tindakno kapratitesaken dumateng kadang-kadang kula para juru sungging sedayanipun ugi Ibu Dewi ning Papaes kaleksananing sedya tumapak ing adicara sungging punanganten sarimbit sungging lho ya ora sumbing sungging. Nah. Monggo dumateng kadang-kadang kula juru sungging kaleksananing sedya kasumanggaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Volumenya tiap nih mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng ujanipun para bini sepuh sesepuh ingkang ana ing pamawasa lebda ing pitutur. Dumateng ujanipun para alim ulama, Romo Yai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rahiten pantaraning ratri mangcah sumanding kitab suci wahyu ning Ilahi Robbi kang minangka pandam-pandaming para santri. Dumateng panjenenganipun para winasih sarjana sujana luhuring pambudi ingkang wis nambe wahyu ning kasutapan. Dumateng nayakaning praja, nayakaning negari ingkang ngregem ing pepoyaning kautamen. Dumateng nyanipun para purna karya labet praja kang wis amungkasi jejibahanipun katumrap nusa kelawan bangsa. Dumateng penyanipun para tamu kakung Sumawana putri ingkang satu wantes sinudarsana saha luhur ing pambudi. Dumateng para muda tumaruna ingkang dadagya mulya jumbuh kalian satataning titah ingkang ngrasa agaminipun pangeran sumangga langgeng rumiyin manungkul puja nut satataning agami tuwin kapitayanipun sewang-sewang kinarya teteple kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan kabahagiaan katumrap antika sekalian dalasan kula ingkang persasa boten saged kapetang menggah cacahipun wiwit platha ing saya ngantos ing rikalenggan siang punika sumangga syukur antika sekalian dalasan kula kalisanaken sesarengan kanthi ucapan tahmid kadherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Salawatun salamipun Allah mugi tansah ketepaken kunjuk ngarsa junjungan dalasan panutan antika sekalian dalasan kula titah mustikaning bawana kang kawa semiwak jaman pepeteng tumujing jaman pepajar Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kantuk muga syafaatipun wiwit donya ngantos ing yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin.
Sinuba sagunging pakurmatan para tamu kakung sumawana putri samudayanipun ngadeg jejer ngabiyantara kunjung ngarsandika sekandhatan poti nimbalan. Awrat ngemban sesibalur ing madyaning sasana payuhan nuhun dawuh pangandika saking ingkang amengku gati. Nengginipun Bapak Jemi Liagus Dalasan Ibu Harini sinaroya gati minangka pambiyara ingkang kinang-kinahang nyepeng lising rata wiwaha wiwit purwa madya ngantos paripurnaning gati.